sapa jenenge, Mas? Aduh berat. Bagus. Ayo, maju ke ning ati. Waduh. Iya. Bagus. Nane ojo mok botake nang papan kene. Kene apa ora entuk, eh? Manting ning satrio. Oh ya. Ojo mlayu.
lara tenan. Aku dikuwuki ning kubur gara-gara nalika urip kulino macul lemahe tangga. Bapak-bapak aja gondol lemahe tangga nek disiksa.
Perkenalkan nama saya muncul. Nama saya Indang Sulastri. Woi rame nih Kang Muncul. Rame Jek. Rame boy. Penontonnya full. Soalnya ora tahu sowan nang iki. Nang Pakis. Pakis Kecamatan Tambak Romo, Kabupaten Pati. Waduh, dek munggah gunung aku. Bodoh Kang. Walah ya ampun, sesok nimbale jatuh Kang. Nondi dek, nimbale nang Tuban. Walah, Jawa Timur. Weh, ora popo dek. Wah, sing penting ngibur, tugasnya ngibur masyarakat Pakis. Acaranya halal biang halal. Muga-muga kabubare nimbali ketoprak Wahyu Manggala, rezekine wong Pakis kene melimpah luah. Amin. Sehat kabeh masyarakat amin. Diadono saka Sengkala amin. Wah, muga-muga tahun guri nanggap ketoprak Wahyu Manggala amin. Senengan kowe Kang, legene apa ora main terus ngono nek tanggap. Iya, carane piye Kang? Gampang. Iki nama ketoprak Wahyu Manggala asli saka Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati. Pimpinane lek mogol. Carane nanggap ya Kang gampang. Langsung ae ditelepon Dek. Nomere siapa? Nomere ketoprak le. Kowe iku kok goblok. Piro Kang? Dengokno tak wacane tak jogetane ya. 081 dua delapan 128 1 9 enak tau enak dari makanya enak duduk ngono. Yalah ya ampun Kang iki bengi ya disyuting streaming Kang. Oh wait RHS Production bola YouTuber lagi WM Leteng Kantong Channel langsung digas DJ Wahyu Manggala. Ayo This is music from Semrit Out. Semrit Audio Sumenep Madura.
pira iku wong-wong apa? Sugih kendel bondo. Wis, ayo, wis, ayo. Krocok gaman sewu saloka. Pancen kowe manungsa sing pinunjuk. Kanyatan Kiai Pancak tak tamakke ning watu. Siset wae ora. Nanging aja jumawa ning pengarepan pawongan. Yen kowe lan aku mung trimo ngandelke atose balung goleke kulit. Ora ana kerampungan. Nek pancen kowe rumangsa ora kuwo ngadepi kelawan aku saloka. Endang iki dipasrahke kelawan minggu wae. Menungso kaya ngene iki ora enggal-enggal senake. Saka jagat sesawu mesti bakal jejeberi ora ing jagat. Mula saka aku njaluk sabiyantumu saka mburi. Menungso iki bakal tak tamani aji Sosro supaya kantoko ning pengarepan. Ayo! Sosro bilawamu cakno ing papan kene saloka. Sosro bilawa. Menungso iki boleh bobot litande. Sosro bilawa tak tamake. Ora tumomo ngene badane menungso. Sosro bilawamu. Pancen ora ana ajine babar pisan kawana. Sisan meneh. Aku turun tos eyang sira dipoyon. Aku sih duweni aji Joy Kawijayan. Lamun to ngontabke nyawamu saka ragamu. Tak kira ora kanthi itungan jiwa. Bilang, welan aku wis duweni aji lebus. Mula sapa ayo bebarengan tamakke menungso iki. Ayo. Lebur seketimu tumplakno ing papan kene saloka. Ya! Bakal tak ayom lamun taun jate nyawaku nanging iki kanggo mpekke yen aku tresno kawan iku. Sosro bilawa ya. Paman maiso junar. Sosro bilawamu. Lebur seketimu Ratu Momo. Coba telingno. Nalika kowe ngecakake Kanuragan,
lebur seketi apa dene Sosopira pawongan kae gunakake apa Aji Jaya Kawijaya. Nalika aku ngetapke Aji Sosrobira pawongan menika nadai kalian Aji lebur seketi Paman. Wiridan ana ing Sura Dipayanan. Sapa sing kagungan lebur seketi? Namung tigang pawongan ingkang anggadhahi Aji lebur seketi. Ya, Sepisan Eyang Sura Dipayana, kaping 7, Paman Lembu Sura, kaping 3. Bapak Gajah Sura. Apa kae yangmu Sura Dipayana? Sanes menawi menika Eyang Sura Dipayana. Yen kae dudu yangmu apa kae pamanmu Lembu Sura? Menawi nitik dedek piyadekipun menika ugi sanes Paman Lembu Sura. Yen ngono kae bapakmu Gajah Sura. Mandarwin. Paman, Ngono. panjenengan ngertos piyambak menawi Bapak Gajah Sura wedal menika nampi pidana saking Risa Dalem Kanjeng Sultan Trenggono wonten Kasultanan Demak Bintoro. Langka menawi menika Bapak Gajah Sura. Yen ngono kae wong ngawugawar. Hei, pawongan. Yen kowe duweni niat sarta kowe gerombolaning golongan ireng lampusen perdikan Banyu Biru. Nanging yen kowe dhewe niat becik bukan kedokmu. Sapa sak tenane kowe pawongan? Ing menapa panjenengan tumindak kados mekaten Bapak? Damel tratapan sakjroning manah jeneng. Ya sing gedhe pangapuramu toleh Harya Sala. Nun nggih. Kanthi bapak nganggo sandangan kang sarwa singklon. Tenane bapak kuwi mula di jalaran apa? Sakwising bapak diluari sangka pakunjaran saka ngersa dalem Kanjeng Sultan Trenggono. Bapak krungu kondangmu. Dadi ora jeneng moka. Yen bapak mung pengen lodi sepira iya lan orane toleh Harya Saloko duweni Aji Jaya Kawijayan sing kaya ngono. Bapak, sedaya kula awet saking panggulawenahipun Paman Maesa Jenar sak sampunipun panjenengan nampi pidana wonten Kasultanan Demak Bintoro. Ya, aku ngerti. Pun Kakang Ageng. Iki kados pundi? Ngledolare sing dereng ngerti unjering pemerintahan. Nggih, niku ngrepoti rasa. Pikirane Tole Harya Piduri sarta adi sampeyan wilis niku dianggep ndika arep gawe rusak Banyu Biru lho, Pak. Nggih, ha iya, kula ngertos. Nggih. Nggih, sing gedhe pangapuntenipun jalaran apa kok, Di? Nggih. Kula pun suwe mapan ana ing pakunjaran Demak Bintoro. Di ora jeneng moka. Kahanan lan kahanan sing dumadi ana ing Banyu Biru. Jebul kabeh iku mau mung kanggo cecatetan utawa tulisan. Nggih. Lah kula nggih boten nginten babar pisan. Nggih. Nek atase Tole Harya Saloko anduweni aji lebur seketi lan aji liya-liyane menawi panjenengan boten ingkang gulawentah langka Tole Harya Saloko saged kedunungan aji ingkang kados ngaten. Kakang Ageng, prasetyaning satriya niku jare nuwuni dawuh ndika nalika panjenengan kadherekaken wonten ing Demak pinangka narapidana kula kapurih gulawentah hare. Namung mawon enten setunggal pitaken ingkang badhe kula tangertaken. Lajeng napa to di sing ajeng panjenengan kedemak? Kedadosan gegering Banyu Biru Gajah Sura kadakwa dening ngersa dalem Kanjeng Sultan Trenggono. Menawi kula wastani dereng jangkep pedalipun pancenipun kados ngaten. Ning ndika sakniki wis bali teng Banyu Biru. Mengko gek-gek Kakang Ageng jebol
wonten ing rantening pakunjaran utawi pager wesi mengke gek Kakang Ageng ora nuhoni sumpahing pendekaring Banyu Biru. Ih, Maisa Jenar. Pripun? Upama Siadi Maisa Jenar cubriya sing kaya ngono, Ah nggih. aku ya ora ngruputake. Nggih. Nanging ya Pripun? rikala semana Siadi Maisa Jenar kira ya nate jejagongan kelawan aku. Nggih. Kepiye watake Gajah Sora? Nggih. Ah, Nggih. ora ana dongengane. Yen Gajah Sora kae nebal ninggal sarak ora. Nggih. Kula ngertos watak wantunipun Kakang Ageng Gajah Sora. Ah. Nanging kula gepirsa panjenenganipun Kanjeng Sultan Trenggono piyambakipun menika menawi boten ngertos alang ujuring kawontenan nampi pidana. Namung menawi ngertos bilih piyai menika boten lepat tertamtu badhe kaluaraken saking pidana. Ya, pancen kabeh iku mau kudu nggunakake bukti iya lan orane. Prawira wonten ing Demak menika boten namung nyandung perkawis ning kedah pitados dhateng kawontenan. Kakang Ageng iso bali ning Demak, bali ning Banyu Biru kudu ana tandha bukti. Sampeyan rasah kuwatir. Nggih. Ya sedulurmu tuwa Gajah Sora kuwi tetep duweni bukti. Buktinipun napa? Nah, iki serat kekancingan sangka ngersa dalem Kanjeng Sultan Trenggono ing Bintara Demak. Saestu napa? Ya gene ora. Kula menika ngertos seratanipun para punggawa. Ah, Tapak asmanipun Kanjeng Sultan. Ya, ya. Kula waos kan. Loh, Kakang Ageng luar saking oleh Bapak Uwal sama Widono. Bapak Uwal sama Widono. Mboten kinten babar pisan. iya. Menawi panjenengan sampun luar saking Loro Pidana Kasultanan Demak Bintoro. Kabeh iku mau lho sangka pandongamu. Lan Siadi Maisa Jenar nggone ndedonga supaya Gajah Sora bisa uwal sangka ing Ateges Ki Ageng Gajah Sura dadi wedrah siswa Manggala. sampeyan aja aneh-aneh. Kok ana sesuk manggala barang. Tegesipun meneh ya wedrah Demak, ya wedrah Banyu Biru. Oleh Haryoso. Rikala bapak nampa pidana saka ngersa dalem Kanjeng Sultan Trenggono ing Bintara Demak. Rikala semana sliramu tak pasrahi ibumu. Banjur ibumu saiki menyang endi to? Nyun sewu. Nalika geger wonten ing Banyu Biru ingkang dipun tuwaken pendekar sekti golongan ini. Ya, Kula namung sabiyantu kalian para degolan kawula-kawula ingkang nembe kemawon nandhang leloro. Sak temah kula mboten migatosaken kalian Kanjeng Ibu. Malah kapur wedal menika ugi kula mboten mangertosi teng pundi donunipun. ibumu ramapan Banyu Biru. Oleh Haryoso. Kowe iki anak lanang. Lairmu sangka guwa garbane ibumu. Nganti kowe disusuni. Saiki nganti dewasa. Gagah prakoso karana sangka ibumu. Nanging yo gene tole Haryosalaka. Ora ngira babak pisan kowe tegel mentala ora bisa ngayomi lawan ibumu. Kowe iki anak lanang sing piye? Kakang Ageng ora pareng nesu. Dimas Jarine dilarah diluruh supaya candak ketemu. Apa sebabe Haryosalaka kok ora ngerti kedadean. Geger Banyu Biru niku Salaka ya suwa pinten taun? 7 taun. Panjenengan kapidana 20 taun, 16 taun lagi medal saka pidana. Ateges udakawis Salaka niku wis 23 taun. ya sing gedhe pangapunten Ah, nggih. saka kebrananging atiku. Siadi lak yo ngerti
Kaya ngopo tresnanku kelawan ibune Tole Haryo Saloka. Kedadosan gangsal welas taun kepengker nalika Banyu Biru geger estunipun Tole Haryo kula pisahaken kalian Mbak Yu Ageng Gajah Suro. Lan medal menika Tole Saloka diupakara wilis Mbak Yu Ageng kula candhakaken wontening Soropadan. Soropadan nggih. Kula nelakaken dongeng panuwun dening Syadi Maisa Jenang sampun celametaken bojo kula. Ewa semanten tanpa Kakang Kanigara Tole Haryo mboten saged kados menika mila caket dhateng widuri calon mantu sampeyan. Kaya ngono. Widuri tak jaluk kanthi banget sing pinter. Lan sliramu kudu ngerti kaya ngopo Tole Haryo ya. Aja menang-menangan ya. Sing sabar. Besok yen dadi bojomu wong bebrayan kuwi menang-menangan ora ana untunge babar pisan kapara nuwuhake pepisahan. Rak ngono to Menika leres Kakang. iki aku kudu kepiye di masa Kedahipun Mbak Yu dipun puruki supados wangsul wonten ing perdikan Banyu Biru jalaran panjenengan sampun uwal saking widodari. aku dhewe Tole to ingkang penyanukta. oleh Haryo Saloka kados pundi jumbuh apa sing dikandhake Adi Maisa Jenar saiki kowe aja dikangelan tumapak ana ing Surapradan ketemu kelawan ibu jak bali ana ing Banyu Biru. Kowe cukup ana ing Banyu Biru lawan mengko aku bakal tumuju ana ing Surapradan mapak ibu tak jak bali ana ing Banyu Biru. Tole Haryo Soropradan wingit dalaning gumpil lan rupil sakwise pinanggih jujuka eyangmu titis sanganten matura lamun ibumu supaya kondur disranti Bapak Ki Ageng Gajah Suro. Pangestu panjenengan sami ingkang kula suwun. Mugi-mugi tansah handhapan menapa ingkang dadi Hati-hati. Pangestu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakang Syadi Maisa Jenar. Rumangsa ora negake lungane Tole Haryo Saloka tumuju ana ing Surapradan. Syadi Maisa Jenar ngandhakake Surapradan kae papan sing wingit, papan sing rumpit. Najan Tole Haryo Saloka kedunungan Aji Raja Mustika Aji liyan nanging kae tak upamake bocah sing isih cilik. Kakang Ageng tak aturi ageng kembali cekap adimu wilis calon mantumu widuri senenggani perkawis Tole Haryo kula ingkang badhe ngrawat awati lampah Matur nuwun. wilis tengganono Kakang Ageng subya-subya gendhung widuri matur eyang Suradipayana para putri ning Banyu Biru supaya nyepakake uga rampe kanggo nyuga karawe calon Bapak Ageng Gajah Suro. Kakang nggih nyuwun pangestu. Mengko nek bar nusul Kakang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis. Wak endang. Ayo. Bali ana ing Banyu Biru.
Yo kene. Laku jantraning uripku. Nandang ribet sing kaya ngene. Lagi wae ngrasakno urip sing kepenak. Dadi perjurit ana ing Demak Bintara. Dina iki wis kapocot. Kaporo aku katundung ana ing Demak Bintara. Tak kira tumindakku piralu. Kabeh mau mung perkara ati. Mongko ati kuwi kagungane Gusti. Yen to aku bali ana ing desa Tingkir. Mestine wae wokane goro paring duka kelawan aku. Yen aku jumangkah bali ana ing Banyu Biru. Ana ngersane Bapa Guru Ki Majasta. Mestine wae kanca roangku. Dheweke gelo nalika semono bebarengan kelawan aku. Suwita ana ing Demak Bintara. Aku mung bisa ndedonga. Muga wae ing bisuke aku bisa nggayuh kamulyaning uripku. Dan kene lho, Dan. Monggo, monggo. Monggo. Ngewohke wong. Ngewohke pripun? Adat saben yen aku mlaku kene ngarep. Ning dina iki kok beda. Kowe site ning nguri kaya aras-arasen. Blas gak cocok. Lah sebabe Sokala mangsane metu sak metu niku ngombe karaoke. Lho, iki metu sak tenge nyaras sampean arep golek ungker apa piye? Dadi kuwi to perkarane. Nggih. Adat saben kowe mesti tak jak seneng-seneng. Nggih. Ngombe mendem karaoke medok lan liya-liyane. Ning kok beda karo padatan. Nggih. Dina iki kowe tak jak ning tengah alas. Leres. Besok apa? Besok menaki mikir nganggo batuk. Aja nganggo dengkul. Kok saged? Apa sebabnya kok nganti ku tak dhewekake tengah alas kaya ngene? Lho, ngertenono. Waktu dina iki po Gajah Sura. Iki kabar sing tak tampa. Nggih, uwal saka Narabidala Demak. Mongko. Gitu. Aku duwe angen-angen. Bumi Mertikan Banyu Biru lan pamingit tak blengket dadi siji. Kalamun wektu dina iki po ageng Gajah Sura. Uwal saka Prasangka apa yo bakal klakon. Den sampean bagus ning pekok. Lho. Aku iki benderamu lho, pekok-pekoke. Enggak. Bendara ya bendara yang deleng-deleng. Kok kowe bisa ngene aku pekok? Banyu Biru mesti kemawon darbeke Haryo Saloko. Pancen darbeke Kakang Haryo Saloko. Sampean kepengin duweni Bumi Mertikan Banyu Biru. Haryo Saloko diplatok lampu pekalane. Ayo. Beto. Lho kok saged pinter pripun? Kakang Saloko kuwi sapa? Kuwi dulurku. Apa ya aku mentolo? Ini diarani pekok kok emoh. Nang endi nggon ora ning pakis, ora ning di bab warisan bondo donya karo dulur direwangi platokan kuwi wis biasa. Kuniran ya kaya ngono. Iya, Wis tau piye kowe? lho bolak-balik ah. Saka Rumang Sam. Lah kok ora sugih kowe? Hei, Wis ngabdi ae. urung wayahe kok. Oh. Padha nih. Saloko platok mati lampu perkarane. Nek Saloko urip, sampean tangan gendong lamun. Iso duwe Bumi Mertikan Banyu Biru. Saya lho. Gajah Sura uwal saka Pakunjaran. Nah iki to. Saloko mesti diperintah ana ing Surapradan ngabari ibune tekan dalan baca macra. Saloko mati sampean di Bumi Mertikan Banyu Biru lho. Dadi ngarep pikiranmu kok mletik. Lho galunggung padoni. Yen tak rasake galungmu. Ki pancen pilkadamu. Nggih. Kalau mau tak jaluk kanthi cara satriya.
cara becik mesti ora bakal diulungke. Ha nggih. Ya ta? Yen kok tak paten mesti bakal kelakon. Pulas. Sariti. Katon Cakrak, Katon Wibowo. Suwe ra ketemu kelawan kowe lho. Iya. Mbok aja ngalembono nganti kluwen to. Kasunyatane kaya ngono, Jan. Halo. Ono Galunggung. Ya pancen kuwi abdiku kinasih. Saben aku lelungan mesti ora kene. Pancen Galunggung lawan Sariti ku pindane kaya dene ayang-ayang. Ning endi ana Sariti mesti Ana Galunggung. Waduh, makin weden. Peteng kula kok mules. Mules. Nggih, wis ngombe obat apa durung? Ah mboten nang toko tutup kabeh. Golek sembukan. Kono. Golek bobok ya. Aja ning kuburan lho ya. Di Kakang Haryo Saluk tenane aku iki kaya wong bingung. kaya bingung. Iya. Jane arep nanti kok bingung. Tenane aku pengen tumuju ana ing Suraprada. Pancen wis suwe aku ora lewat dalan kene. Kira-kira kowe ngerti apa ora? Dalan Galunggung. Nggih. Wong Lego. wis lega. Nggih, lego. Iki mau kamu buak kajat ning ndi? Sorwet kulon kuburan. Oh, akeh tunggake hati-hati. Ya wis aku tak ngomong karo bendarane. Selak malah kula tok ngubah dhisik. Apa kira-kira Adi Sawung-Sarit iki ngerti dalan tumuju ana ing Desa Suraprada? Pergo dalane rada rumpil jan. Jane Kakang Haryo Saluk karo menyang Suraprada ngop. Iki rak ngene to. Bapakku saiki wis luwar saka Narapidana Kasultanan Demak Bintoro. Wah Gajah Sura wis uwal Solo prasangka Demak. Tenane kaya ngono. Aku tumuju ning Suraprada. Ibuku bakal tak jak bebarengan bali ana ing Banyubiru. Tenane kaya ngono, Jlentrek. Sampeyan ing ujug arep ning Banyubiru, mboyongi bibi arep mbok jak bali. Ora kleru. Kakang, pancen dalan Surapadan. Saiki beda karo biyen. Lha kok katone Biyen katon Padang Semilah. Ning saiki pancen kaya sapa sawangan. suwe-suwe kok saya ronggot. Apa ora tau dilewati menungso? Mbok menawa kaya ngono nanging rih ning Kakang Haryo wis kalbu dulur. Iya. Ora ketang kaya ngopo aku arep diduhke dalan. Wah, matur nuwun. Aku ngerti yen to kowe iki mesti ngerti dalane mergo kulino dolan ning papan kono lan papan. Nah. Iki ngaju lurus. Iki kenceng. Kenceng lurus ya. Heeh. Ana Delanggung Prapatan. Ana Delanggung Prapatan, sakwise Delanggung Prapatan mau Kowe menggok nengen. menggok nengen sak banjure di Ning kono kae mengko ana wit nyamplung. ana wit nyambung. Ngisor wit nyamplung kuburan Bongkor. Oh, ngisore wit nyambung mau ana kuburan bongkor. Sisih kuburan Bongkor ki ana lampu sendir. Ya kuwi desa Surapradan. Titikane ana wit nyambung ngisore kuburan bongkor. Iku desa Suraprada. Di matur nuwun. Lamun to aku ora nemu kelawan kowe mbok menawa aku bakal kesasar susur ning papan. Pitungkasku wis tak jaluk kelawan kowe. Lamun to mengko ibuku wis tak jak bali ning Banyubiru. Kowe Galunggung lan keluargane pamingit aja lali temeka ana ing Banyubiru. Mesti wae kaya ngono. Tak ranti. Sing hati-hati ya. Karya Basuki ya. Matur nuwun, matur nuwun. Lah ngene jare pengen duwe bumi mercikan Banyubiru. Arep tak plakok Galunggung. Arep tak platok Galunggung. Wong bodho. Saya lho malah sampean dono dalan tumuju Surapradan. Wong bodho iku kowe. Bodho terus. Kamun ke maten Kakang Haryo Saluk ning papan kini. Ya toh? Gampang kadengaran dening menungso jalaran. Iki dalan kanggo saudara-saudara kliwat. Dalan rame. Dalan sing rame. Wis sampean done dalane tumuju Surapradan. Kuwi tak jlomprongke. Sampean jlomprongke. Oh, Galunggung. Galunggung. Ora ning kono, ora ning kene. Yen perkara warisan kok padha rejejekan. Tembung warisan
yen ora waris ora kerasan. Sariti, kok setun temen uripmu. Mung perkara warisan arep tegel mentolo, mateni kelawan sedulurmu dhewe. Wit nyamplung tak disiki lagu Sariti.